Ya, senenganku iki lagu iki 16 tahun ra tau krungu lagi iki teh. Aku ya padha 8 tahun ora nyanyi lagi iki. Oke, dipun bawani Mbak Sinta? Anggo bawa barang. Ya jelas no. Asmara dono kinawon. Kula teng mriki. Kok ora saur-saur manuk piye to Mas? Kok nambah tak sauri manuk malah bingung sampean. Lho kok bingung? Uger kok. Ya liyane kuwi iki banjulan lapas apa ngene. Mek iku memutat doro tak kandhani. Banjulan kapan kuwi? Yen nangel tiang putat do sami midhangetaken. Midhangetaken apa mblengeri ya. Mbak Lirin nggawe aku keblondrok. Wong putate ning kono aku wis mbak buntel apa goreng. Ning putate ibarate 16 tahun Sinta terus dapat tok. Ning kono sapi selapan ning nyeluk aku ora mangsamu. Tan kena tinumbas arta perang wonten Bayu Sinta wonten jeneng Gulo atur kunjung menika saking kota-kota sampeyan ada campur sami Indonesia nginang karo ngilo
nek kira-kira nek sajene jangkep terus panggange yo jangkep brok yo banter nika. Ngoten nggih Mas adik dasare tesih nom-nom. Nika terah panjak saking Satria Nada nika num-num kabeh sing kirane tuwek tak pateni dhewe. Lho kok patene kowe to Mas. Pikirane mambu tuwek setengah tuwa 40 lewat terus ngoten wae. Pateni rasane maksudnya ngono ben. Nah niki jelas niki tipe saking Gusti Allah. Kancane kok ya kurang ajar. Kenapa? Iki lho saya nguntir jare. Niki tipesen kali Gusti Allah gak oleh dipateni apa tiku bibitan jare. Oh, ngoten. Ora apa-apa. Kesanipun pukul terus bibitan sing Boten apik. menika pepunden, Mas. Pepunden sugeng. Aku mlungsungi. Kowe malati lho biasane kowe nek ora njaluk sepuro titen ana lambemu keliwatan. Kula guyon lho, Pak. Kula ngapunten iki MC Etan iki guyon senengane, Pak, ngapunten. Kenapa? Kudune tenanan kowe. Sem jebule tenanan malah. Agak betul, Mbak. Oh. Nadia. Oh, saiki berarti nganggone ngene iki keplok-keplok saiki. Ya aku miber ta piye iki? Sesuk kita tiru window. Iya. Tiru lho, Dok. Aja tiru lho, Dok. Anto kandhane kon gawe ngene pokoke. Kowe nek iso ngene kaya uyon-uyon yo, Mas. Kaya yo. Lah. Saking pundi, Bu? Dari mana menika saking pundi? Dari rumah. Saking griya. Oh, kok saking griya. Menika saking pundi Blora napa kundur? Oh, blorane pundi, Bu? Pundi, Bu? Oh, dalah berarti kula etan kene sithik. Iya, etane kene sithik ya, Mas. Berarti ora gek mang-mang le lho. Oh, ndek wau nembe macet menika. Oh, ngoten. Pas aku lak saking pundi Wirasari napa saking Sukolilo Pati. Boleh tangga desa dhewe. Karek-kerene sithik ya, Mas. Lewat tebunan. Ha nggih. Bacotke wis kadung anake ya, Mas. Napa niku? Apa
tembang. Setunggal tembang wonten jenang gula. Nggih, Bapak Ibu sugeng pinarak kanthi martu martikane penggalih menika saking kula cekapke Mas. Dereken setunggal bungkus setunggal.